Wis sak mestine wong sing tak tresnani janji janji apa ora eling nalika semono kebal tambang wangi gruding dada. Wah kok ini semangat tenan sing arep refrene refrene refrene. Apa salah kowe nganti tekoblek jadi jadi apa mantap karang ture ku ingin melarat bondo saya nangis sih ngarep ini. Orang nangis berarti kelilipan tangani kancane. Cidro ya mas.
kekerasan mining FIB.